jenengan nek kepengen mlebu swarga jalur VIP, jalur cepet wush lewat Kanjeng Nabi. Jadi ada beberapa cara mlebu swarga niku cepet. Sing pertama nopo? Jadi ada beberapa caranya. Kula sebataken kalih mawon. Sing pertama nopo? Apal Al-Qur'an. Niku mlebu swarga cepet patas wush. Apal Al-Qur'an dan mendalami maknanya. Yang kedua, sing gampang, nopo? Maca sholawat niku macame kathah. Jadi tidak usah dibuat sulit. Sholawat niku macam kata nopo, ada yang panjang, ada yang pendek, ada yang sedang-sedang saja. Jenengan kantun milih mawon. Ada yang pendek ya nopo, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala ngono to, pendek sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wonten sing panjang sholawat munjiat, ada sholawat tibil kulub, biasanya nak ada melagu. Sing penting ojo sampai lali oleh maca napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli swarga kabeh. Masyaallah, iya nek sida lah nek sida. Ngoten nggih. Kira-kira sida kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le awakmu cek enake le mengkurap nang kene. Masya Allah, Mas syutingan Mas arek iki Mas. Nggih sajane nggih mboten napa-napa. Cuman kok yo BWTB ngono lho. Nggih pancene mboten gadah dosa nggih cek arek cilik. Nggih mboten napa-napa wis jarno cek mengkurep nang kono. Gek larene nggih mboten ngeroso iki. Nggih pun gak apa-apa, Dek. Sini ya, sini. Nggih, mriki tak sangoni. Nggih. Mriki. Salim. Nggih. Mriki. Nggih pon jarene cek mengkurep pon mboten napa-napa. Monggo dijawab sedaya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula cek semangatin jenengan rumiyin shollu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Bal ayo disaut shollu alaihi ngoten lho saged nggih. Nyaute koyo wong mikiri utang. Sallu alaihi. Ayo nyaut kabeh, coba tes, sik aja ditabuhi dhisik. Ayo. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Sallu alaihi. Nggih. Adep mriki. Mary. Lek kula kadep mriki kono sing Mary. Nggih pun, nganan ngiring ngeten nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Cuman nyaut sedaya, siap? Ayo. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allahal Islam lana dina wa jami'ul kauni lana wa qana. Saya wal adlu lana wal kullu lana. Allahal Islam lana dina wa jami'ul kauni lana. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepindah malai cekne cangkep tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah.
Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula mulyakaken serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa Ngruntoro Nadi, Nguntoro Nadi, masya Allah. Ngono ae muring-muring ngun. Bapak Kepala Desa Nguntoro Nadi kalian sedaya perangkat desa. Bapak Kepala Desa sing pundi? Yes. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Kecamatan Nguntoro Nadi, Bapak Kapolsek Nguntoro Nadi, Bapak Danpos Ranmil Nguntoro Nadi, Bapak Kepala KUA Kecamatan Nguntoro Nadi, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Muhammad Ansori, ingkang kawula hormati Bapak Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Nguntoro Nadi, ingkang kawula hormati Bapak Rois Syuriah Nahdlatul Ulama Kecamatan Nguntoro Nadi, ingkang kawula hormati Ibu Ketua PAC Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Nguntoro Nadi, ingkang kawula hormati Bapak Andri Ansori anggota DPRD Kabupaten Magetan, ingkang kawula hormati segenap tokoh masyarakat Desa Nguntoro Nadi, BPD, LPM, RT, RW, tak lupa pula sedaya sahabat Banser, sahabat Nahdlatul Ulama, Banom-banom, sahabat IPNU, IPPNU, Ibu Muslimat, Fatayat, sedaya ingkang tumut hadir temriki ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama-tama yang paling utama alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Insyaallah sehat sedaya nggih Bu nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat nggih Bu nggih? Sehat alhamdulillah. Shalawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya manusia yang patut dicontoh. Nabi putra Abdullah, Nabi kekasih Allah, satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga melakukan, yakni maca sholawat. Gusti Allah ngeken kula jenengan salat, Gusti Allah mboten salat. Gusti Allah ngeken kula jenengan poso, Gusti Allah mboten poso. Gusti Allah ngeken kula jenengan maca sholawat, Gusti Allah niku nggih maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mula kula buka acara niki dengan bacaan sholawat sedaya, buka acara niki dengan bacaan sholawat sedaya. Kula suwun khidmat saged nggih damel sholawat niki khusus sholawat pembuka mboten usah ditaboni, backing nggih mboten usah tumut, dados cuman ada dua suara, suarane kula kalih suarane jenengan. Saged nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah salam
ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit diparingi nang sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih nyusul tambah sugih. Insyaallah niki tambah sugih kabeh. Sing dereng gadah yuga mugi-mugi mulai pengajian meteng kabeh. Lah mbah-mbah lah apa melu amin. Oh, tak pikir damel kula. Durung dibagi. Mboten Bu, mboten kula mboten nyuwun nggih, mboten apa-apa gak nyuwun kok. Jadi dalu menika panitia ngadakaken pengaosan pengajian umum dalam rangka Maulid Nabi. Panitia niki pinter Bu, mergo napa acara Maulid Nabi ini didamel pengaosan, didamel pengajian umum ben napa jenengan dirangsang apa ya di apa kalau bahasa Inggrisnya itu encourage apa Bu encourage. Jadi jenengan itu nyun sewu ditarik untuk mengaji, ben seneng ngaji, ben seneng golek ilmu. Karena nyuwun sewu Bu, tiang niku mulya merga ilmune. Tiang niku mulya merga ilmune. Babakan cinta kali Kanjeng Nabi mangke kula bahas. Sing pertama kula jak jenengan noto niat rumien. Sing pertama nopo niat ngaji golek ilmu. Niate jangan sampai keliru, ojo sampai salah. Niate nopo Bu? Golek ilmu. Cobi kula tanglet jenengan mau bidal mriki niat ngaji napa niat nyawang ning ngumi? Nyawang. Nah, maksudnya nopo sing budal meriki niate krana nyawang, nyampe meriki diganti. Ngoten nggih? Innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu niku tergantung pada niat. Jenengan semerap boten bahwa wong pinter niku mesti ono ae. Mergo napa? Mergo ilmune. Jenengan semerap. Jadi kula ibaratkan cerita, pengibaratan cerita damel ilmu niki wae. Wong niku mulya merga ilmune. Kita tahu bahwa niki kula jak rada serius mboten napa-napa nggih, makanya kula pelan-pelan. Jadi kita tahu bahwa ada 4 madhab di dunia yang diikuti oleh orang Islam. Yang pertama ada Imam Hanafi, yang kedua ada Imam Maliki, yang ketiga Imam Syafi'i, yang keempat Imam Hambali. Apal nggih? Ayo balenono maneh. Imam terus Imam terus Imam terus Imam ya bener, tepuk tangan. Jadi ada 4 imam, Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nah jenengan boten apal disingkat mawon dadi Hames. Hames. Jadi kalau kita di Indonesia mayoritas mengikuti Imam Syafi'i. Jadi ajarannya imam-imam niki Bu ada yang berbeda.
Kayak hukum-hukum itu ada yang berbeda, tapi mboten wonten sing salah. Semuanya benar tergantung situasi dan kondisi. Contoh perbedaan antar imam, awak dewe kan Syafi'i, wonten Imam Hanafi. Nek Imam Syafi'i niku nak sembayang subuh damel kunut. Nak Imam Hanafi niku nek sholat boten damel kunut. Tapi nyun sewu, luar biasanya para imam ini akhlaknya. Jadi Imam Syafi'i bu, ketika beliau sholat di masjidnya Imam Hanafi, ketika beliau sholat di masjid Imam Hanafi, Imam Syafi'i nggih mboten damel kunut. Napa? Menghormati. Akhlaknya niku kados ngoten. Jadi empat orang imam ini tidak ada yang salah. Wes jelas wong papat iki wis pasti poin pokoknya pinter. Empat orang ini sudah jelas pinter. Dituliskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin, ketika Allah menghisab, ketika Allah menghakimi empat orang ini, imam ini, Gusti Allah niku meminta pertanggungjawaban atas hukum-hukum yang dibuat oleh empat orang ini. Gusti Allah tanglet, hei! Apa bu kok sampai Allahu Akbar loh, kaget. Masya Allah, betul mimik betan, betul nggih? Wow, angsal jajan betan, boten. Loh, berarti panitiai pinter bu, semerap nak jenengan duitnya akeh. Mana jenengan dikongkon tuh imam nggih pinter. Ada satu imam yang menjadi juru bicara. Wonten imam sing kula sebutno terakhir Imam Hambali. Sinten bu? Ya Imam Hambali. Temriki wonten jenenge Wak Hambali. Mboten wonten nggih? Oh wonten. Insyaallah. Banser pundi-pundi. Pundi? Oh jenengan Hambali. Ya awas 6 nggih. Loh, apa wong kula ngomong sik 6 tok. Dadi nyuwun sewu Bu, Imam Hambali dia maju dadi juru bicara nanggone Gusti Allah. Ya Allah, sakit ya? Ayo, monggo sareng-sareng. Ya, nah, kurang kompak, kayak pisan kas. Iya. Nah. Kata siapa ya Allah kita menyebabkan perpecahan? Kata siapa kita merusak hukum di dunia? Kata siapa ya Allah? Siapa yang menjadi saksi ya Allah? Gusti Allah jawab, duh, aku jadi saksi. Aku saksine, aku yang menyaksikan awakmu kabeh iki menjadikan orang-orang bingung. Loh, ya Allah. Nah, nek wau ya Allah, nek niki ya Allah, ayo coba sareng. Kok koyok muring-muring. Ya Allah. Sampun Bu, kalau tak cerita. Ya Allah, niki wes. Ya Allah, engkau kan jaksa, engkau kan yang menghakimi, engkau kan yang menghisap. Kalau di dalam hukum Islam, seorang jaksa itu tidak boleh menjadi saksi. Seorang jaksa itu tidak boleh menjadi saksi. Jadi nyun sewu sak derenge ngaji niki jenengan semerap napa mboten nek jaksa niku mboten saged dadi saksi? Mboten. Akhirnya saniki semerap bahwa jaksa itu tidak bisa menjadi saksi Bu. Mergo Imam Hambali pinter, makanya sanjang ngoten. Gusti Allah, ya Allah, jenengan kan jaksa yang menghakimi, nggih mboten saged dadi saksi. Terus Gusti Allah jawab, ya wes, lak ngono sing dadi saksi malaikat. Malaikat ae sing dadi saksi. Terus matur ngoten, Imam Hambali jawab malih, ya Allah, sami nadae kados sing kedua. Pripun Bu? Kesel aku madepe rono terus. Mriki. Mboten kula nyawang wat niku lho tenggene layar niku wong kono kula ketok ngeten niku lho. Lah makane kula ngadep mriki. Lah. Dadi nyun sewu akhirnya napa Imam Hambali sanjang, ya Allah, malaikat saja sebelum manusia diciptakan
menungso. Jadi kula ceritani, sebelum manusia diciptakan, sebelum Gusti Allah menciptakan manusia, itu malaikat sanjang nanggone Gusti Allah. Ya Allah, ngapain ya Allah engkau ciptakan manusia? Manusia itu akan merusak bumi ya Allah. Wonten tenggene Quran surat Al-Baqarah ayat nak mboten salah ayat 30. Coba jenengan tingali, pasti temriku artine kados ngoten. Dadi malaikat niku ngomong nanggone Gusti Allah, "Ya Allah, untuk apa jenengan ciptakan manusia? Manusia itu akan merusak bumi. Manusia itu akan pokoknya merusak. Ojo diciptakan manusia iku." Malaikat saja sebelum manusia diciptakan, malaikat wis gak seneng. Nyuwun sewu, Bu. Nak ono uwong kok wis kadung gak seneng ambek awak dhewe, masih awak dhewe berbuat apike kaya apa? Panggah disawang lek. Nggih napa mboten? Jenenge wong gak seneng, masih awak dhewe apike kaya apa? Panggah wis panggah ketok elek mergo ancen gak mergo ancen gak seneng, Bu. Nyun sewu jenengan misale mari ngono gak disenengi ambek wong, misale ana wong jenenge Bu Siti misale. Lho, tem mriki wonten jenenge Bu Siti. Yes, aja Bu Siti, aja Bu Siti. Sri ae, Sri. Apa-apa? Napa sing mboten wonten tem mriki jenenge? Umi Laila. Oh, tem mriki mboten wonten nggih namine Umi Laila. Ya nggih kula tok nggih. Nggih pancene kula niki gak ana tunggale, Bu. Lah pokoke gak terima ngono. Jenengan coba doleki. Lak mboten wonten tiyang manise kados kula. Mboten, Bu. Ya ngenteni ana sing ngelem ya gak dilem-lem, tak lem dhewe. Karena apa? Dunia itu terlalu pahit, makanya Allah ciptakan saya biar ada manis-manisnya. Nyapa keplok-keplok. Bon, lajeng mawon nggih. Nah, jadi nyun sewu, kalau orang sudah menganggap kita jelek, mau kita sebaik apapun, wis panggah dicap ketok elek. Wis ketok elek, apa maneh awak dhewe menungso niki gampang sekali ndelok eleke wong liya. Nggih napa mboten? Gampang, seneng, gampang ndelok eleke wong liya, tapi gak iso ndelok kesalahane eleke dhewe. Nggih napa mboten? Oh, nek nyawang eleke wong liya ngono pinter. Lah yo wingi ku lho ya tak delok iku lho ya gelange 5. Ngono ku lho ya dhuwit teko endi? Ayo, nggih napa mboten? Mergo wis kadung seneng nyawang eleke wong liya, akhire napa? Gak iso ndelok eleke dhewe. Coba kula ilustrasikan seperti ini. Sedaya kula minta tangannya diangkat. Kabeh. Yuk, kabeh. Semua tangannya diangkat. Kabeh. Sampun diangkat sedaya? Pun nggih. Sekarang monggo diambu keleke dhewe-dhewe. Coba mambu napa mboten? Mambu napa? Mambu wangi. Iya, mergo keleke. Nggih napa mboten? Awak dhewe niki kadang gampang ndelok kesalahane wong liya tapi gak iso ndelok kesalahane dhewe. Nek jare wong Jawa, sak kecut-kecute kelek, nek keleke dhewe ya sedep ae. Ayo panitia, mari angkat-angkat tero, panggung diangkat. Oh, siap-siap noto kursi, nyapu sembarang kalir, keringetan gotos-gotos, masak. Mari ngono nang omah tangan didelek-eleke diambu. Iki kelek paling sedep sak nguntara nadi. Yo diambu dhewe, ambune wong liya yo. Geblak. Awak dhewe pinter ndelok kesalahane wong liya tapi gak iso ndelok kesalahane. Nak wong wis kadung ngecap awak dhewe elek, Bu. Nyuwun sewu, Bu, nggih. Kita tidak bisa menyenangkan hati semua orang. Awak dhewe tidak bisa memuaskan hati semua orang. Wis pasti ono sing gak seneng. Nah nek wong wis kadung gak seneng, masih awak dhewe apike kaya apa, wis panggah dicap elek. Dadi nggih mboten napa-napa, misale wonten sing mboten seneng, ana sing gak seneng, nggih mboten napa-napa, lumrah mawon karena kita tidak bisa menyenangkan semua orang. Ngoten nggih Bu nggih?
balik teng cerita wau, Imam Hambali sanjang, ya Allah, malaikat mawon wis gak seneng karo awak dhewe sebelum kita diciptakan. Mosok malaikat dikongkon dadi saksi. Ya awak dhewe wis pasti kalah ya Allah, awak dhewe iki wis jelas dicapelek wong malaikat gak seneng ambek menungso. Gusti Allah jawab, napa? Oh. Ngono ta. Masa kula ngombe lho nek sing ngempeyok entek separuh. Ngombe wis disogone kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah jawab, oh ngono ta Hambali. Nggih ya Allah. Imam Hambali pinter Bu, makanya dia bisa menjawab. Makanya jenengan nek pengen selamat dadi ya wong pinter. Kula niki biyen gak sekolah nih, kula niki nggih ngaji yo biyen yo gak pati ngaji, gak pati sekolah. Biyen niku penggawean nang lebo ae. Semerap lebo. Oh, mboten semerap. Lebo itu apa ya? Sawah. Apa? Temriki napa? Borang. Tegalan. Kok cek akeh nih bosone sade, sape, apa? Sabing, sabin, saben. Kula niki penggawean nang saben. Nggih, pancene masih yo nak Magetan iki sik Jawa Timur to nggih. Pancene nggih beda desane, beda basane. Nggih ana beberapa basa sing beda, tapi jenengan lak paham basane kula to nggih? Paham. Nggih ada perbedaan lah antara basane wong Magetan ambek wong Surabaya. Nek Magetan niku basane rada kasar, nggih. Nggih, nek Surabaya niku halus. Mboten. Jenengan nek Semerap nggih nang Surabaya mboten wonten tiyang ngomong kasar, halus. Kualik Bu, ibumu tah. Ngapunten nggih. Ya Allah iki keturun. Insyaallah nggih. Kenapa-napa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nyuwun sewu tiyang niku pinter mergo ilmu ning. Ngoten nggih Bu nggih. Maka nak wonten ngaji, wonten acara nopo, nak saged jenengan dugi. Nak saged jenengan dugi ngaji dengan siapapun, ngaji pokoknya wonten aktivitas pengajian, nak saged jenengan tumut. Nopo malih kok ana pengajian, mari ngono sing ceramah ayu manis. Terus sapa muni cilik? Dadi aja sampai jenengan niku males oleh budal ngaji. Ngoten nggih Bu nggih. Jenengan Semerap wonten lagu Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat Nabi lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Gatekno sira kabeh ing dasar perintah Nabi. Iki piye ya grup Banjari, kula nyanyi gak ditabuhi. Ayo
tabuana. Ayo, gatekno sira kabeh. Lho, ayo. Bikin umplek. Oh, mati mikir mah, mati. Ayo, gatekno sira kabeh. Lho, ayo. Ayo. Mati. Sek. Kok sampai balik ping 3 iki lho. Go. Wes gak mbetabu maneh. Ayo, gatekno sira kabeh. Rikala zamane nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nganggangaken ngaji. Gatekno sira kabeh ing kasar perintah nabi, nyambung berjuang ing tlatah Jawi, minal mahdi ilal hadi. Ngaji tansah dadi gegerane insani, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo. Sareng monggo, sing keri cokot boyo. Semperi cokot boyo, Ayo mriki teman. Sing keri, cokot boyo, sing keri. cokot boyo. Apa terus? Wong jenengan dikongkon muni sing keri cokot boyo males. Ayo muni sing keri cokot boyo, wong lirike mek siji tok, Bu. Sing keri cokot boyo. Ayo bareng-bareng, aja ditabuhi sih, aja melu kabeh, melu ayo. Sing keri. Lah ngono, Bu. Ngoten nggih, semangate nggih. Ayo bareng-bareng. Sing keri. Sik. Sebelah kene. Sing keri cokot. Ya bareng kabeh. Sing keri cokot. Sing keri dicokot. Baya mangke mantuk ditakoki tanggane mau ngaji oleh apa jawaban sing keri cokot buaya. Saged nggih? Ayo tak praktekno Bu. Mau ngaji oleh apa? Maksudnya napa? Ojo sampai kari mengko dicokot boyo. Ojo sampai kari golek ilmune. Ayo. Karena apa? Orang sing kari golek ilmu, wong sing nyon sewu, orang yang tidak mencari ilmu akan tertinggal. Wong pinter niku mergo ilmune. Paham nggih Bu nggih? Mula nak dijak ngaji ojo males, Ma. Nak dijak pengajian ojo males, Ma. Nah, mboten usah di gemah kados e. Ecok wau pun. Nggih, ojo dirubah. Nak volumene naik mboten apa, nak wang ngenten mboten usah. Corong. Corong niku napa? Toa. Toa niku basa halus napa basa kasar? Oh, jenengan mboten semerap corong ta? Oh, mboten semerap. Corong itu kalau orang zaman dulu itu dibuat adzan itu loh Bu, namanya corong. Toa, nggih. Namine toa ta mriki? Toa niku basa kasar ta halus? Kasar. Nggih, nek Surabaya halus corong. Loh, gak percaya. Lah nggih, corong itu buat toa itu. Pokoknya ojo sampai nyon sewu, ojo sampai males oleh golek ilmu pengajian teng pundi mawon tumut. Napa malah niki acarae Maulud Nabi.
dalam rangka meningkatkan kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi. Kula yakin nek jenengan cinta kali Kanjeng Nabi, kula yakin cinta sedaya. Coba kula tanglet temriki jenengan sedinten maca selawat ping pira? Jujur ping pira sedina ping pinten? Oh Masya Allah akeh. Oh nggih saking akeh sampai gak kehitung. Masya Allah nggih sing mriki sedina ping pinten Bu? Oh mriki nggih akeh nggih. Masya Allah saking akeh sampai gak kehitung. Masya Allah tabarakallah gak percaya blas. Napa malih kecintaan datang Kanjeng Nabi ini harus selalu ditingkatkan. Jenengan nek kepengen mlebu swarga, jalur VIP, jalur cepet wush lewat Kanjeng Nabi. Jadi ada beberapa cara mlebu swarga niku cepet. Sing pertama nopo? Ada beberapa caranya. Kula sebataken kalih mawon. Sing pertama nopo? Apal Al-Qur'an. Niku mlebu swarga cepet patas wush. Apal Al-Qur'an dan mendalami maknanya. Yang kedua, sing gampang, nopo? Maca solawat niku macame kathah. Jadi tidak usah dibuat sulit. Solawat niku macame kathah. Nopo? Ada yang panjang, ada yang pendek, ada yang sedang-sedang saja. Jenengan kantun milih mawon. Ada yang pendek, ya nopo? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Ngono to pendek sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wonten sing panjang sholawat munjiat, ada sholawat tibil kulub, biasanya nak ada melagu. Sing penting ojo sampai lali oleh maca napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli swarga kabeh. Masya Allah, iya nek sida lah nek sida. Kira-kira sida kabeh? Sida, nggih, insyaallah sida kabeh. Jadi orang ahli surga niku ngelampahi perintah nebihi larangane Gusti Allah. Jenengan kathah pundi nyekel Qur'ane ambek HP ne? Jenengan kathah pundi maca Qur'an ambek rasan-rasan? Astagfirullahaladzim. Ya kira-kira iku swarga gang pira? Ya pokoknya insyaallah mlebu swarga kabeh. Carane ben patas napa? Lewat Kanjeng Nabi. Nyun sewu Bu, jenengan nek ibarat kita pada nyun sewu zaman dahulu itu nyawang Kanjeng Nabi tok, nyawang tok niku oleh pahala, ningali tok niku lho oleh pahala. Nak temriki basane tok napa? Gitu kan kasar. Nah, nek nang Surabaya tok niku mawon. Nggih pancene magetane kasar kok Surabaya halus. Nyen kualik mboten. Coba tak takoni, nak teng mriki teng Magetan basa Jawane bibir napa? Tutuk, Masya Allah, awas jagon tutukmu. Apa? Nak napa? Magetan apa tutuk? Napa? Lati. Lisan apa lambe? Lambe, prosoku, lambe niku kasar napa halus? Kasar lambe. Nak nang Surabaya ngeten iki namine mboten lambe, congor. Jadi nyun sewu, nyawang Kanjeng Nabi itu dapat pahala. Nyawang Kanjeng Nabi niku dapat pahala. Kula disclaimer terlebih dahulu nggih. Disclaimer itu apa? Disclaimer itu napa nggih? Apa Mas artinya Mas disclaimer apa? Kok ya apa sih? Disclaimer itu kayak peringatan mawon. Jenengan nek pengajian kados ngeten itu harus bisa ambil baiknya dibuang buruknya. Kula baleni malih, ambil baiknya dibuang buruknya. Karena apa? Metode ngaji niku berbeda. Kula napa kok metodene kados ngeten? Jenenge wong ngaji, Mas yo di model kaya piye mawon, Mas yo di model kados kepiye. Jenenge setan niku mboten seneng. Nggih napa mboten? Ana setan niku namine setan bokong. Setan bokong niku ya ana apa? Mereng anan, mereng ngiwa, sembojo.
ada jenenge setan namine setan ngantuk. Nek setan ngantuk niku napa? Angop ae penggaweane. Angop ae karena ya Allah apa maneh angop niku nggih kula nang ndukur panggung ngeten iki. Ketinggal Bu wajah jenengan sedaya niku. Masya Allah ana sing angop sebelah kene. Wah. Salah angop iku nular, engko penggene melu angop pisan. Ya ketinggal wong jenenge nak ndukur panggung. Jadi nak ngaji kados ngeten jenengan ambil baiknya, dibuang buruknya. Karena metode ngaji itu berbeda-beda. Kula nak ngaji nanggone ngajenge lare santri, nanggone arek pondok itu metodenya sudah jelas berbeda. Ngajine beda. Kula napa? Buka kitab. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah. Kula nek ngelanjutno ngaji model ngono, kula jenengan tinggal kula jenengan tinggal Mangkane ini Bu, ngajinya itu sudah dikemas. Maksudnya dikemas apa? Sudah dipikirkan matang, dikemas sedemikian rupa biar apa? Terlihat mudah dan jenengan juga paham, tapi dibawa pembawaannya niku dengan bahagia. Jadi diambil baiknya, dibuang buruknya. Tiang niku nek bahagia Bu, dia menyerap apapun itu mudah, gampang. Tapi nih tiang nek mboten seneng, nyuwun sewu gak bahagia, nglakoni nopo mawon ketok abot. Jenengan nek budal pengajian kok seneng, ketok enteng Bu. Jenengan wau budal meriki abot napa enteng? Enteng, mergo napa? Seneng. Tiang niku nek seneng akan melakukan perjalanannya, akan melakukan prosesnya dengan seneng karena bahagia. Makanya jarene Gusti Allah niku boten pareng susah. Jadi ngaji model kados ngeten sudah dikemas ben jenengan niku seneng. Napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah akeh masalah. Jadi nyun sewu sudah dikemas sedemikian rupa sampai jarene Gusti Allah niku ngeten, ojo susah, la takhaf wa la tahzan. Ojo wedi, ojo susah. Kula baleni malih, la takhaf wa la tahzan. Ojo wedi, ojo susah. Ayo melu kabeh, la takhaf wa la. Ojo wedi, ojo susah. Bahagia, seneng kok. Saking pentingnya bahagia sampai tenggene kalimat adzan itu ada hayya 'alal falah. Ayo seneng, bahagia, ojo susah. Makanya bener jarene lagu, buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak. Ya di sini senang, di hatiku senang. Ayo tepuk tangan anak-anak. Paham ya anak-anak ya? Jadi nyun sewu, maka jenengan harus bisa ambil baiknya, dibuang buruknya. Jenengan nek ningali kula tenggene YouTube, nak ningali kula tenggene HP, tenggene TikTok, ningali kula mboten? Nah, nek ningali kula jenengan pasti semerap kula nate sanjang ngeten. Nak pengajian kados ngeten, itu jenengan anggap saja lambene kula niki selete PT. Nah, nggih. Selete PT. Kenapa kula sanjang selete PT? Karena apa? Selete PT itu bisa mengeluarkan dua hal. Yang pertama dia bisa mengeluarkan endok, yang kedua dia bisa mengeluarkan astagfirullahaladzim. Ancane kasar wong Magetan iki. Kula ngempet doleki basa sing pas, basa sing halus, jenengan dengan mudahnya muni telak. Sungguh tega dirimu. Jadi dia bisa mengeluarkan telur dan bisa mengeluarkan kotoran. Kok iso muni gak enak iku lho. Ya, jadi dia bisa mengeluarkan dok, bisa mengeluarkan telek.
Nek jenengan mulai pengajian ditakoni kalih tanggane, "Yu mau ngaji oleh apa yu?" "Mbah." Gorong mari kok nyaut oleh telek lho. Nak jenengan jawabnya ngeten, "Mbah mau pokoknya ya ngaji ambek ning umi guyu-guyu." Lah iku berarti jenengan oleh telek. Nah jenengan kok ternyata bisa membuang buruknya diambil baiknya. Oh mau ngaji ku nerangno bahwa awak dhewe kudu semangat oleh ngaji, kudu semangat oleh maca sholawat. Berarti jenengan oleh kira-kira jenengan oleh ndok ta oleh telek? Ya oleh ndok ana teleke titik-titik. Jadi tetap harus bisa ambil baiknya, dibuang ruhnya. Ngaten nggih Bu nggih? Kula lajeng. Jadi maca sholawat itu bisa membawa kita ke surga. Sik nyun sewu. Kula diparingi wekdal sampai jam pira? Hah? Sampai jam pinten Bu? Oh subuh. Jenengan kuat sampai subuh. Sebelah mereka nggak kuat. Masya Allah, domble kula. Apa bahasanya di sini domble? Napa? Tambah doweh. Jadi nyuwun sewu Bu, maca sholawat itu bisa membuat kita masuk surga jalur VIP. Niki contoh mawon. Damel contoh. Misal kita naudzubillah ditakdirkan melbu neraka nggih. Misale contoh mawon. Awak dhewe takdire melbu neraka. Dadakne Gusti Allah pun sanjang, "Wes, awakmu melbu neraka, jatahmu melbu neraka." Mantun ngoten napa Kanjeng Nabi? "Ya Allah, aja dilebokno neraka ya Allah. Iku umat kula ya Allah. Niku sing penggaweane maca selawat nang gone kula ya Allah. Aja dilebokno neraka." Lan jenengan langsung ditarik teko neraka mlebu surga. Ditulungi kalih Kanjeng Nabi. Mergo napa? Akeh maca selawat. Iso Bu mlebu swarga jalur VVIP lewat Kanjeng jenengan nyawang tok Kanjeng Nabi oleh pahala. Kula niku angen-angen ya Allah daniyo ya sahabat-sahabat niku daniyo bungae daniyo senenge saben dina iso nyawang Kanjeng Nabi ya bendina oleh pahala. Jadi ono Bu ada beberapa hal itu yang dilihat tok itu oleh pahala. Salah satunya delok Kanjeng Nabi. Ada lagi delok napa oleh pahala? Delok Ka'bah. Jenengan semerap Ka'bah? Gambare Ka'bah. Jadi jenengan melihat Ka'bah asli lho nggih, mboten nanggone TV. Ka'bah asli, delok tok iku oleh pahala. Delok Ka'bah tok oleh pahala. Coba to mriki sing dereng budal mriko angkat tangan tak dungakno. Angkat tangan tak dungakno. Sing dorong ae, sing dorong. Lah kok kabeh? Yes, muga-muga nang budal mriko kabeh. Angkat tangan sing dorong ae kok kabeh. Niki dereng budal mriko kabeh. Ndonga nggih Bu nggih. Kadang-kadang awak dhewe lali ndonga. Kepengin budal mriko, kepengin sampun daftar dereng. Ndonga mboten njaluk budal mriko. Ndonga Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Apal? Mboten. Nak mboten apal gampangane saged damel lagu. Kula niku jadi orang itu cara belajarnya berbeda-beda. Kecerdasan orang-orang itu berbeda. Ada yang belajarnya lewat melihat, membaca. Ada yang belajarnya lewat menulis. Ada yang belajarnya lewat mendengarkan. Contoh, kula biyen nanggone sekolah TK niku dikengen ngapalno rukun Islam niku mboten saged. Jadi kula niki nggih gak patek pinter biyen nang sekolah niku. Sedaya wis apal kabeh rukun Islam. Kula apal rukun Islam mboten saged. Rukun Islam ada 5. 1 syahadat, 2. Wis pokoke gak apal. Angel. Akhirnya napa? Gurune kula pinter. Oh. Oh, mungkin carane arek iki belajar berbeda.
Matur ngoten gurune Sanjang, sampean senengane apa, Nduk? Ngomong teng kula. Mboten seneng napa-napa. Senengane apa biasa nang omah nyanyi. Akhirnya napa didamel nyanyi. Rukun Islam ada 5. 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji bagi yang mampu. Sekali dipirengaken teng kula langsung hafal. Maka cara belajarnya orang-orang itu berbeda-beda. Jenengan nak ndonga Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah Madinah gak apal, damel lagu mawon. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma sirlana ziarah. Bu, saged mboten nggih jenengan munine kaya wong gak mikiri utang ngono lho, Bu. Mosok tak delok saka kene. Allahumma yassir lana ziarah. Dadi kayak abot ngono bebane. Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziarah Makkah. Jadi coba sing semangat, dimodif sing semangat. Coba ayo. Allahumma ziarah dina. Allahumma ziarah. Sampun apal nggih? Nah, diamalno saben mari sembayang, saben mari salat diamalno. Ndonga Mas yo sawangane kok koyo gak mungkin. Kadang-kadang awak dhewe niki hopeless. Hopeless itu apa? Putus asa. Mergo napa? Nyawang sakniki jenengan semerap antri haji sudah mencapai 30 sampai 40 tahun. Antri haji sakniki sudah puluhan tahun. Jenengan temriki mayoritas umur pinten? Mbah-mbah niki umur pinten? Ya 50. Nah jenengan sakniki umur 50 berarti budal umur 90. Nah jenengan sakniki umur swidak berarti budal umur 100. Lagi budal, mbah budal nandi. Awak dhewe kadang wis kadung putus asa, mboten ndonga. Ndonga Bu, panggah ndonga. Siapa tahu awak dhewe ndonga pengen budal haji, keporo kok mboten nututi budal haji, jenengan tetep dicatet. Oh wong iki biyen kepengin budal haji, tapi gak iso. Ngoten nggih Bu nggih? Dadi tetep ndonga. Pun apal kan nggih? Yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Jadi nyawang Ka'bah tok itu oleh pahala. Nyawang Kanjeng Nabi sami niku nggih oleh pahala. Pun oleh kalih sing disawang oleh pahala. Napa mawon? Banser ngarep jawab Bu. Nyawang sapa? Nyawang bojone. Nggih, tapi nyawang bojo niku nggih pahala, Bu. Lho nggih, nyawang bojo niku nggih pahala. Kula nggih asline kepengin nyawang bojo, cuman kan gak ono. Dadi nyuwun sewu Bu, nyawang oleh telu berarti nggih diuruki kali Pak Banser niki wau. Sing pertama nyawang Ka'bah oleh pahala. Sing kedua nyawang Kanjeng Nabi oleh pahala. Sing ketiga nyawang bojo. Nah orang duwe iya nyawang liyane. Enggak, maksudnya itu bukan gitu maksudnya. Kula niku kan wonten 3 sing disawang oleh pahala. Maksudnya ku aja bojo kan ono pilihan liyane. Duduk maksudnya bojone liyane.
Paham nggih? Kula niku angen-angen ya Allah dan ya senenge para sahabat ra iso nyawang Kanjeng Nabi. Sampai ada sahabat niku rela caper, Bu. Caper itu apa? Caper itu cari perhatian. Rela caper nanggone Kanjeng Nabi. Mergo napa? Kepengin nyawang tok. Tapi dekne capere caranya salah. Iya, ono jenenge wong seneng kan mesti caper nggih Bu nggih. Nggih padha kaya jenengan, misale seneng kalih bojone tangga terus caper ngono iku kan. Wonten ten mriki tiyang ndak seneng bojone tangga. Kok iso muni kathah lho. Ada sahabat niku caper nanggone Kanjeng Nabi. Sahabat ini namanya Nuaiman. Sinten, Bu? Kok iso wakman lho. Nuaiman ini caper kepada Kanjeng Nabi, tapi dekne cara capernya salah. Dekne capernya pripun? Dekne capernya itu minum-minuman keras. Dekne capere niku mabuk. Semerap mabuk nggih, mabuk niku wek biar. Dekne mabuk senengane, biar apa? Biar dihukum, karena kalau dihukum dia akan ketemu kali Kanjeng Nabi. Tapi dekne caranya salah. Kanjeng Nabi nyeneni Nuaiman, awakmu iku wis tak kandhani ojo mabuk kok sik mabuk. Ayo man. Kapokmu kapan man. Awakmu kok yo gak kapok-kapok oleh mendem diseneni kalih Kanjeng Nabi, tapi nyenenine Kanjeng Nabi mboten kasar. Akhirnya nopo? Nggih dihukum kalih algojo, dicambuk. Dicambuk kalih algojo. Nak basa Jawane itu dipecut. Dipecut kalih disamblek kalih algojo. Mantun ngoten, ya napa? Mari disamblek menesoe Nuaiman. Mabuk maneh. Gak kapok, Bu. Sampai sahabat sedaya ki gregeten. Nuaiman iki cek nemene yo mari dihukum kok yo ngono maneh. Sampai sahabat ngomong laknatullahi ala Nuaiman. Semoga Allah melaknat Nuaiman. Tapi Kanjeng Nabi jawab napa? Ojo. Ayo sakit nggih? Ayo coba bareng-bareng. Kanjeng Nabi jenengan niku sampun digarai kali Nuaiman. Nuaiman niku pun jenengan sanjangi mboten pareng mabuk kok sik mabuk Kanjeng Nabi. Kula gak tega. Kanjeng Nabi, biarlah saya saja yang menghukum Nuaiman. Biarlah awak dhewe sing menghukum Nuaiman. Saya akan menghukum dia 2 kali lipat hukumannya. Jawabannya Kanjeng Nabi napa? Ojo, Nuaiman iku seneng cinta karo aku. Nuaiman itu senang dengan nabinya. Dekne cinta, cuman memang dekne usil, Bu. Jahil. Napa basane Jawane nek jahil niku? Hah? Cutak. Celutak. Celutak. Jadi Nuaiman ini celutak. Aneh-aneh basane wong Magetan. Celutak nggih. Jadi Nuaiman ini celutak. Jangan kok guyu lha apa? Jahil dekne iku, usil. Dekne pernah moro nanggone Rasulullah ngeten. Assalamualaikum. Sautan ayo assalamualaikum. Nabi benjing jenengan teng griya kula nggih. Oh kok kupu ngomong nggih. Sik talah. Jenengan benjing teng griya kula nggih. Wonten. Kita makan besar nggih Nabi. Oh iya ta Nuaiman. Nggih, monggo kita makan besar. Seluruh sahabat jenengan jak nggih Kanjeng Nabi nggih. Sedaya jenengan jak Kanjeng Nabi, kita makan besar. Masya Allah, sedaya sahabat makan besar, Bu. Makan besar. Oh, mangan enak nanggone omahe Nuaiman. Bareng mari mangan enak. Mantun ngoten Nuaiman nggawa sing dodol. Jeneng Nabi niki sing dodol, monggo jenengan bayar. Celutak. Jahil, usil. Mangkane sahabat gregeten. Ya Allah jeneng Nabi, jenengan niku digarai kados ngoten kalian Nuaiman. Saya akan memberikan pelajaran. Jawabannya Kanjeng Nabi napa? Ojo. Nuaiman iku seneng karo Kanjeng Nabi.
seneng cinta. Dadi napa carane kepengin mlebu swarga jalur VVIP kudu cinta kali Kanjeng Nabi, seneng maca sholawat karena Nabi itu manusia kecintaane Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono menungso nanging ora kaya umume menungso. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten itu apa Bu? Permata berlian gombol karo gragal. Semerap gragal, gragal itu watu cilik arane napa basa Magetane napa? Mosok kerikil. Napa? Nggih kerikil. Kerikil. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten gombol karo kerikil. Watu duduk inten sholawatan monggo. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi mak qad wahada wal ali wal ashabi mak qad wahada. Saya monggo. Sholli salli daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman Ala Ahmada. wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi Imat qad wahad. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono manungsa nanging ora kaya umume manungsa. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten gombol karo kerikil watu duduk inten. Selawatan. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi mak qad wahada wal ali wal ashabi mak qad wahada. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Kasep kula nyanyi ngetung-ngetung ibarate inten wis tak ganti gombol karo krikel. Kula nyanyi ngotot-ngotot jenengan mung ngawot tok. Mboten marah niku. Pancene nadae wong Surabaya nek ngomong niku alus. Nggih, tapi tasih semangat nggih. Ngapunten, niki pun sak jam luwe, jenengan pun ngantuk dereng? Oh dereng, tasih kuat. Nek jenengan tasih kuat semangat tak lanjut no, tak tambahi titik. Mboten oh ora usah dikeploki, gak nyanyi. Makanya nak nyanyi dikeploki ngoten nggih. Bare nggih, dudukno nek jenengan semangat. Ngoten nggih? Nggih. Lajeng ada beberapa hal sing disawang tok oleh pahala. Jenengan mau sampun oleh napa mawon? Sing pertama. Sing pertama nyawang Ka'bah. Yang kedua nyawang Kanjeng Nabi. Yang ketiga nyawang lah pokok pas bojo moro-moro dadi bojo. Bojo. Yang keempat nyawang nopo? Nyawang wong tua. Melihat orang tua dengan penuh cinta, dengan penuh kasih sayang niku oleh pahala.
Kadang-kadang anak sakniki wis sukses sampai lali karo wong tuane. Wonten apa kata? Ojo anak wis sukses, kadang anak gorong sukses nyun sewu, sik sekolah, arek-arek umuran sekolah, kadang ngomong karo wong tuane yo kasar. Wonten apa kata? Ngomong karo wong tuane kasar gak, masya Allah. Ya Allah, mosok bapakne watuk iku gak oleh. Bapakne watuk. Oh! Pak ojo watuk, Pak. Ya apa le watuk kok gak oleh le. Ojo watuk, isin. Kula ana kanca-kancaku, ojo watuk, dimpet. Watuke dikongkon ngempet. Dokur dimpet nisor pret. Cek nemene awakmu le, mosok bapak watuk ae gak oleh le. Anak sakniki Bu kadang meringsakno wong tuwa lara niku lho eman. Padahal biyen wong tuwa nek anake lara masih yo gak duwe duit sampai diutang-utang. Nggih napa mboten? Anak-anak sakniki niku ya Allah, kadang nak ngomong karo wong tuwa yo kasar-kasar. Kula gak ada rencang niku nek ngomong niku sampai meso-meso. Apa? Meso di sini bosanya. Miso. Misok. Miso. Meso napa miso? Miso. Miso. Meso. Jadi wonten anak niku nek ngomong ambek wong tuane nganti meso-meso. Meso. Bener-bener meso. Nak teng mriki Magetan mesoe napa? Nak teng Surabaya niku J. Ketularan Surabaya. Wong Surabaya niku mboten wonten sing meso-meso. Alus. Dadi wonten anak niku nak ngomong ambek wong tuane nganti meso-meso. Kula tanglet awakmu iku lho ngomong karo wong tuamu kok nganti meso-meso, kok nganti kasar koyo ngono ki piye? Dekne jawab apa? Lapo? Wong ibuku nek ngomong ambek mbahku ya ngono meso-meso. Hahaha. Anak sing ditiru niku wong tuwane. Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Pengen anaknya soli, pengen anaknya soli-soliha, ngomongnya api, dimulai dari orang tuanya. Wong tuane nggih kudu ngekeki, ngokek. Kula kate ngomong ngekeki ambek ngewehi boleh bingung kabeh. Ten mriki napa basane ngekeki napa ngewehi? Ngekeki, memberi. Oh, masya Allah, maringi. Makanya wong tua kudu maringi contoh ben anak niku mencontoh. Paham nggih? Anak niku sing didelok wong tuwane. Mugi-mugi sing hadir mriki diparingi putra-putri sholih-sholihah kabeh. Amin Allahumma. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuwane. Gak dikeploki. Tabuana alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tuwane. Sareng monggo Rasulullah الشان والدرج عطفة يجيرة العالم يا مهيل الجود kaping dalu
ngawurane kaping papat ngamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane ya Rasulullah سلامنا يا رفيع الشان والدرج قد فات يجيرة العالم يا أهيل الجود والكرم iku saking ulama awe pitutur alamate bocah ingkang dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelang pagi dunia akhirat tak nemu lagi muka-muka kita bisa ngelam pagi dunia akhirat tak nemu lagi ya Rasulullah سلامنا يا رفيع الشان والدرج عفاك يجيرة العالم يا أهيل الجود والكرم Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Hei, kok iso hello iku lho. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara apa ini? Kok iso apa itu iku? Pengawasan mugi-mugi barokah manfaat ngoten nggih. Nyun sewu jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sak durunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Sebab pungkasannya ada di doa. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih, niki mangke sinten sing doa wonten nggih? Nggih, wonten nggih. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Siap? Siap. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas kirang sopan kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.